Salam tentrem rahayu, katur para sutresna sabda winedhar. Kula Purnama Wati saking Kajeng Ganti Warna Kasus Klaten Barat. Badhe maosaken renungan ing dinten menika Rebo 22 Juli taun 2026. Kanthi jujur Gusti Yesus sumbering katresnan. Adhedhasar sabdanipun Gusti saking Matius bab 12 ayat 12 dumugi 21 ingkang nekaten suraosipun. Gagah kang tetes ora bakal diketok lan ujung-ujung kang urupe melik-melik ora bakal dipateni nganti panjenengane wis ndadekake menangi kabeneran. Apa dene bangsa-bangsa bakal padha ngarep-arep marang panjenengane. Para kinasih, nalika Gusti Yesus pirsa bilih tiang-tiang Farisi badhe nyedani panjenenganipun, Gusti Yesus lajeng sumingkir. Kathah tiang-tiang ingkang nderekaken panjenenganipun. Kathah ugi ingkang dipun usabani saking sesakitipun. Gusti Yesus ugi paring dawuh supados sami ngidin perkawis menika. Sampun ngantos dipun cariosaken dumateng tiyang sanes. Andhap asaring manahipun Gusti Yesus ing saklebeting makarya saged dados tuladha tumrap kita. Panjenenganipun makarya kanthi sepideman, boten pados pangalembana saking tiyang sanes. Makarya kanthi kedhek raos tresna lan welas asih. Panjenenganipun ugi kepareng migatosaken tiang-tiang ingkang ringkih lan kecalan dayanipun gesang. Satemah tiang-tiang menika sami gumbreget, tuwuh gegetipun malih. Gagah kang tetes ora bakal diketok lan ujung-ujung kang urupe melik-melik ora dipateni nganti panjenengane wis ndadekake menangi kabeneran. Sedaya menika nedahaken cekipun Gusti Yesus minangka juru wilujeng sumbering katresnan. Sumangga kita tampi piwucal saking gesangipun Gusti Yesus menika, supados kita saged dados abdi ingkang andhap asar lan boten gampil njiksani tiyang sanes. Awit dados tiyang pitados menika sanes bab status. Namung kedah kawujudaken wonten saklebeting tumindak ingkang saged dipun tampi lan dipun raosaken dening sesami secara nyata. Mugi kita saged nglaherake katresnanipun Gusti Yesus menika secara nyata ing gesang kita. Mekaten renungan ing dinten menika Gusti berkahi. Amin.